Sampai jembatan bisa juga? Mumpulah yang rati. Ngerisuk. Nek gue apa lip? Gue lu. Gue apa gue? Lemel. Gue lu. Bocol nyoncongan nih. Gue lu. Bocolan. Dur. Oke. Kita mencoba hoki mancing maning. Soalnya kan wis suwi orang mancing. Wanane ukur karnaval arakan. Siki nyoba ke hokian mancing lagi. Teman-teman nih, yuk malah uli wes andong. Nyong urung setar malah uli andong. Oke, pakan sarimi bos. Ada tetap lepas. Pelet sarimi. Bismillah semoga dapat nilem. Oh jeruk. Wis tau senene andong apa pergi? Wis tau disenene apa pergi, Kak? Gialak tem, gialak gelak kuwi iki andong. Melas andong lho, mbok sing. Ben. Komen mengene iki tak kumpulne ya. Santai lho. Kabel ini sepuatnya sekarang. Wis mangan iki dicokot. Apa andong ya? Luwe arep kakul ya luwe. Wah, ini lu paning. Andong ya, andong. Kakul. Ihi, oleh kakul. Ihi, kakul bos. Kakul bos. Oleh kakul. Unjar kakul. Ah, apa wadir kakul. Andong ke balane brek. Kakul balane melem. Nyong oleh kakul berarti oleh melem. Iya, saya caket ireng balane sama terus. Oleh apa sih sisam? Andong ya oleh brek. Anak breke bol. Dong, tak isine malah. Wei. Andong mani. Ning juarakan. Oh, nyong ngerti, nyong urung ngudut mergane. Ya, udut. Kayak iya, jangan ada kan jadi cungi wedi. Kau ngacah cilik dicungi kan wedi. Jadi nyengar kora ji. Nyar pindah mari jujur mas ada kora kapan? Kora oleh ya. Untuk kenyang kafe itu sore untuk kafe melaku. Abi kayak. Yang satu. Kayak. Jangan pakai mereka. Kora kora ni. Tawar ayam ada. Kono. Suara ya. Diajak keton kok anggar sing diwarai lu pinter. Iya, tak tuwe. Sing diwarai lu pinter aja ketona. Ampun suhu. Iya. Ya serius kalau marah injok kan suhu. Ada sih kayaknya ubi. Iya, kan mereka ini yang disitu sih. Oh no, adong paling. Orang kaget ya mas. Oleh ono dak yo. Nyong kayak aji nang arep rai. Iya kayak bibit-bibit nang arep pas. Ora nek nyong. Malah sekundakan kenangan lah amis. Ye sama kita omong sam. Ngandel. Nah, ye tenang ye. Petel lu terus. Ora. Copot. Kena tes? Kena wes. Kenapa jadi ini sih? Gede lo. Alin lagi rasanya kayak seneng lo debut. Urung di pangan temenan lo. Wes tak tarik. Nawan nganu paling. Cangkem dhuwur. Empol atau sih kayak cangkem dhuwur. Nah, ya kan cici sudah kena mungkin cici kena ye paling ye. Ora, ora dadi. Saya tak seduli. Nggak mau tak nutup aja. Gunung apa deh? Kurang awet kan? Wih, maning. Ngadil. Yeay. Iya mas, jenengnya bebek mel-mel. Ya kan? Iya sih jenengnya bebek mel-mel putu mas.
Nah, Mas. Ye, bebek mel-mel putus, Mas. Nah, lumayan lah. Kali cilik, Bos. Udu kali sing gedhi. Ya, sing marai kalah karo sing diwarai. Aku kuciris katanya. Perkantahan. Ikuk. Bintang berian, dong berapa tadi? Dong. Ujare mono anger sing mocol bar mocol gonyong. Ya ora ilok kok sebule ditokna. Sebule ditokna yo. Urung disebul le tau. Ya mbok kan pindah terus rene barang. Terus pacet ya. Aja kok. Umpane wis dirasakna enak. Ya muyem-muyem dengan ora dite nek digodhok kok iki. Iki wis tangan matang ngono lho. Ora tahu tak gedhok. Mie diulek campur banyu. Mergane nyong tangane teles. Nah iki kan tangan teles. Ora apa-apa. Ora kraket lho. Nah iya andong. Aku. Alon-alon. Sedikit. Kakol. Men guntek-guntek nih sok. Wah, urutan ini serius andong emak. Rubut. Wah, saya kepikiran ya, gak melayu. Nang polo le ane ki male, menjak oleh malam siji ya, tendeng. Rek, ki wong entes kuwara-wara tak sebel lho. Kakule gedhe. Kakul. Kowe ora ana nabrak. Abdi ngono. Yuk lip karo lip. Loro iki. Tiga wasisan. Jenenge rum agar lanjut karo mati. Arang gedhuk we? Ya arep nyutok. Kowe ke? Gonyong yo nggo nyutok wong sari iki. Sari iki. Karo nduk karo titi. Yang kan biyen kaya kene. Dadi ora main nduk. Ana men duke wong e tau mangan duke ora. Wul. Aja lu kajong. Adeng rege beda karo sebelah kan nyong iki ngematal siji kae. Urung punjul agane. Gedhe rege. Yo. Kakolip. Perasaan sing cendal-cendul kat wong loro lho. Iya. Siji urat ketang apa? Lha pacitane nang ndi sih? Mambungi sing tak cokotna. Oh niate kaya runggu lek-lekan. Wis biasa mancing bae. Kakul lagi. Lah wong kuwi lahir bareng karo kali. Lahir ih sira kang ngeyel lahir bareng banjir. Pae lho tole. Lho, ora kena kan dini. Janur kae bukan apa jenenge? Enang kene kan ana sing kaya kene iki lho. Angger nang kene kan sing ana kaya kene nek nang kono kan ora ana sune. Ampun karo sune iki lho. Prek ku wong sira sing marai nyong mau. Arum lek. Ayan. Ala, angger sing biasa mancing ten ketan ta. Andong ora pati ngiri wis. Lek. Kaya mau iki. Penyongkon macet. Ya iya. Ngapa ya oleh? Oleh yuk. Cepat. Asli cepat. Cepat. Orang bukan lagi libik-libik. Aduh. Tolong. Cepet. Antong ket mau urung muncul. Celi.
pola lon iki ale mudun melem iki ora semelem terus ndak mari panas modele lha nyatane nyung uli melem bae mau mocol ping pindho ya melem kamare panas ya wong wis nyata dan teruji dan terbukti bukti nyung kae delok nang wareng nek ora ngandel kesel koyo nang kene silah kaya petapa genit ta. Enteng aja. Pangan ya. Melem bebek mel. Di mel. Wuyuh. Ya bisa teman malah orang itu. Ya. Eh, itu bilang. Pantesan suara lu abad belakang tak kena kemelem lu. Tak kira pol gede ini. Oh, orang kok nara pola buat ya. Tak kira ini gede banget lu. Mungkin orang kok nara pola buat ya. Batin ya Allah. Orang yang ngediannya ya apa tuh. Melayu ini mundur. Nyeket bin sampai jembatan bisa tega. Mumpulah yang rati ngerisuk. Nek gue apa lip? Gue lu. Gue apa bu? Melem. Gue lu. Gue lu. Cocol nyocong ane. Gue lu. Gue lu. Muculan dur. Ya apa iya lu? Ya apa lu? Alah. Iya lu. Angel. Bebek mel pun di sini ye. Bebek mel. Jadi cina mulai kayak dua kondi selalu. Nah, kayak, wow, saya tak foto sih lah, orang gelombat di foto, biar tidak perlu senang itu foto kan. Nanti jadi ngelak. Oh, senang anu, jeje. Gak main selembutan waktu, wih, kena malah orang celi. Nyanyi selincah berarti ya, oleh orang. Iya. Oh mulanya jadi kamu melbu waktu. Ngapa nggak gunting? Pancingnya top. Nanti. Kayak gini nih, sorry gini nang waktu. Angkau lagi nang waktu, mau gini ketat. Mengana mengi, wih gede, cakin, cepet orang maning. Lang serang pergi dulu. Wes, ya, nyong oleh kakul, sira oleh urang. Lang serang. Oke. Tapi celara kok rata nek urang. Ya lah. Nyong entes dicapet ka. Wi. Kakul. Jer kakul ya. Kalau memang di sini. Pindah mengganti ya, cah, dalam. Ya. Ada pelat ngganti maksudnya? Dong, orang artinya. Yang kulat tarawati paham? Ini, kan? Karena udah sore. Kita mau. Udahlah. Kita kelarin dulu. Oke, terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa like, komen. Dan subscribe. Orang mau subscribe? Like, komen aja. Yang wakil. Ya. Oke, see you. Jangan lupa subscribe, like, comment, then share your kawan.